Jalla lahul Fatihah. A'udzu billahi bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif Allah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi bidaran majinakan engkang kalau ini akan sampun diterangkan oleh Kanjeng Allah tondo-tondonipun tiyang ingkang cilaka nggih menika sekawan alamatus saqawati arba'atun nggih menika nisyanu dunu bil mandiyah lalekake dosa-dosa yang sampun dilakoni. Lajeng wadikrul hasanatil mandiyah ngeling-eling perkara kebagusan ingkang sampun dilakoni. Yang nomor 3 wa nadhuru ila man dunahu fiddin ningali tiyang ingkang saknadhape dalam masalah agama. Wa nadhuru ila man faqahu fid dunya lan ningali maring tiyang ingkang sak dhuwure ing dalam masalah dunia. Lajeng niki terusane hadis kosok wangsulipun sakit masyarakat menika as-sa'adah wa alamatus sa'adati arba'atun wa alamatus sa'adati utawi tondo-tondone bejo arba'atun iku wonten papat menawi umuri saking pira-pira perkara. Nggih menapa zikrul dzunub bil mandiyah zikrul dzunub rupane ngelingi pira-pira dosa al-mandiyati kang sampun lewat bin nadami kelawan gedon wal istighfari lan nyuwun ngapura. Dados tondo-tondone tiyang ingkang bejo ingkang pertama niku ngelingi dosa-dosa ingkang sampun dipun lampahi kanthi dipun gedungi lan dipun nyuwunaken ngapura. Kang nomor kalih manisyanul hasanatil mandiyati wanisyanul hasanatil mandiyati lan melalekake pira-pira ngamal kebagusan al mandiyati kang wis lewat. Ka'annaha kaya sak temene kebagusan lan kok iku ora tiba min saking wong ya annaha krana sak temene hasanat lan takhlu iku ora sepi apa hasanat minali saking pira-pira cacat. Dados ngamal kebagusan ingkang sampun dipun lampahi niku becik dipun lalekaken amargi nalikane dipun eling-eling umahe kuwatiraken wonten sifat riya. Wan ingkang nomor 3 wa nadhuru ila manfa'uhu fiddin wa nadhuru lan oleh ningaline wong ila man maring wong fa'uhu kan sakti wong fiddini ing dalem masalah agama. Faitada mongko anut sapa man bihi kelawan man. Ingkang nomor 3 nggih punika ningali tiyang ingkang sak dhuwure dalam masalah agama. Keranten nalikane ningali tiyang ingkang sak dhuwure niku kita rasa kurang, rasa kepengen lan kurang akan ibadah. Dados kados lho tiyang nika kok salate jamaah kok sregep nggih kita kudune sregep. Dados wonten harus akan ibadah ngoten. Ingkang nomor 1 lan dzuru lan ningaline tiyang ilaman maring tiyang dunahu kang ing dalem sak nisore tiyang di dunia ing dalam urusan dunia. Fayaskuru mongko syukur sapa wong Allah ing Allah Ta'ala ing maha luhur Allah ala ni'amihi ing atase pira-pira nikmate. Kang terakhir menika ningali
maring tiyang ingkang levelipun sak ngandhape dalam masalah dunia. Dados kados nalikane kita ningali ingkang sampami becak kae kok nggo sepeda, alhamdulillah awak dhewe iso nggo motor. Becak kae kok nggo motor, alhamdulillah awak dhewe iso numpak mobil. Atus mekaten. Nalikane ningali tiyang ingkang sak ngandhape niku kita niku saged sangat-sangat bersyukur marang Gusti Allah. Sangat bersyukur maring nikmat ingkang sampun dipun paringi. Lajeng wal maqalah tusan disatakan syarota utawi maqalah KKP 16 anbatil hukama saking sebagian ahli hikmah. Anna sya'airul imani ing sak temene tondo-tondone iman. Ai a'lamihi tegese tondo-tondone iman arep atur iku ana babat minal a'mali saking pira-pira amal.